Jon. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, kembali lagi channelnya Jono. Oke bos, jadi kita kedatangan tamu tidak diundang, ada Win. Kambil bos. Ora wingke enak apa? Grobyok. Grobyok. Dirimu selera lo nyempar nyandung tenan, Bro. Tenan selirane kene gede jumuk. Gede jumbo. Lah omong kamu tenan, Bro. Selirane awane terus temper ngene iki. Lha lho. Sak pasar ngene terus temper. Wong bareng juga selera iku. Iki posisinya terang Win. Mbuh kingko metu ora. Biasane kono nek nebar banjir ini. ya nebar banjir. Ora lah grobyok ki ndi to asune ndi? Gak iso nggowo. Armada ra Nggo asumu nyapa to? Ya asu ki enek asune dikat tres. Lah Rio tak hubungi rong kena. Rio jajal to Kak, hubungi Kak. Ora nomere aku. Lha piye to iki? Berarti nomere kok. Lho. Bater bendina gak di nomor. Ora, mesti nomorku sing ning habis tok. Ya tapi ra dongo ning iki kene. Oh, kuwi apa pribadi? Jadi King Kevin esuk-esuk wis kok kene ngajak grobyok. Iki ning habis itu susah si Arsya. Penasaranan. Penasaran ya? Jadi kok selera tok. Dan di tata cara bocak to. Coba ada toro. Belum. Caca. Salah nelaktor. Temberin. Apa tember? Ember cek toro. Ora wae ndenane ke grobyok endi? Tak delok kok bijo oleh sak pikul abot ya. Nang nampu. Nampu dari nanti. Saten. Belum. Ya serono ae to saiki ayu. Lah mam. Dewi tahun saya teko to nyambi tok nang ngono. Kaitan ngono. Kanjobo. Ya ta wene to. Ranjowo iki. Ranjobo. Iki bayangin tahun saya teko. Kade rokok kah? Aku tukang rokok kah? Bu jadi duit bu. Bu. Jadi duit. Aku nyoteng iki wis iso iki. Jadi duit bos. Rasanya nyoteng lho. Rokok. Ki aku nyoteng. Halah tak gepuk raimu tenan mengko. Sing nyoteng ki sapa arae? Nek aku. Gak iso. Kowe tamu kok. Tamu. Isih to, ngomong bareng ngonten. Engko bareng ngonten. Rokok bine. Kok aku enak ya. Tapi varione ron teko. Beat. Varione ron teko wi varione. Ya seger wi. Cukai rokok nek apa to? Apa to? Alah. Kok Ora mengke tenan yo. Sermu yo grobyok. Ya. Ngono bos. Kuwi iso lho rene ngajak grobyok. oh dingarane to? Ya kemarin kan tak omongin kan kene nyambik wing nyekati bakal tempe Aku enek. nyemayani jeneng terus gak tau teko. Kat apa kae? Nyemayani. Sowe. Tapi gak ning kene. Biasa. Ning Joso. Wing tanono kono. Aku nangkuk ning kene tau sangar kis. Enek. Bos 10 jam weh. Ngenteni wi. Aku ndelok story June iki ndelok story aku. Oh. Cik aku ngono. Wis oleh dibae. Ning Joso karo Nodeng. Ya tapi kan wis arep mulai to. Wes oleh kono. Iki oleh cilik ngono. Tanggal loro ya. Tapi sampai teko ngisar ora? Teko iki asinan. Asinan. Dhuwur terus sampe tekan. Oh, tekan lho. Gong. Tekan ndi kae sing gawe awet grobyok kae? Nggawa asun iki. Jokan ya, jokan. Sing ndi to? Awake grobyok kae karo Malah yo aduh to. Jatuh pol. Tapi rembul wis ora nek go ning tantasan. Bisa. Nendenan iki ge digawa to. Kemarin orang jeru-jeru. Wedi. Ya beri kan. Ora kena. Dorong-ronge ditulane wake kok. Arep apa kuwi rumah bengkah lho, rumah bengkah wis terus dibawa. Kuwi kok wedi. Ben sore metu kuwi. Jajal dioberi aja. Ora kena. Wis tau mbok. Peronge jerone ra umum kok. Ronge modele kaya jeglong ngono lho. Nek apa jenenge ronge kok gua ngono kae kena. Enak jajan. Tapi nek sing ning iki kalian cilik-cilik kuwi ya nek tapi sak pasang ngerti kuwi yo kuwi ae denane kuwi metu nek. Cuma ngomong kuwi metu nek. Gede tak godak karo kowe kan. Nendi yo ora to. Pas karo Gi. Pas ID karo Gi anu manuk kalau. Yo ora. Ya ora karo aku. Nek loro tok lho. Oh heeh. Ya karo aku.
Wong telepon ugi. Gedene. Gedene tenan. Wis ala pol gede yo. Sak lho. Pelem lho sing pang alor iki lho. Kok gede tenan iki. Loro. Tak pasang. Ini stop melayu ngidul, stop melayu ngalor. Iya ning kono tapi cuma Dewi kita nek rong ning watu gede-gede kuwi. Ning selatu. Jadi belum suka. Sing dhuwur iki gak kena, aku yakin gak kena. Soale model kuwi lemah nolo lho kuwi. Lemah nolo iki kene dolok lho dawane iki. Oh. Piye nek ngabari terusan? Ngabari piye? Keloke ora metu nganggur. Ngegas eta. Lha wingi ora modal gas, kompor, mie to wingi malan. Kok malah gas barang lho. Ora ki kok piye rencana ki maksudnya armadane lho. Gretakmu apa to? Ini ki armada sing iso kaya ngene. Sudah karo ngene Rio. Ning wis karo ngene Rio wis iso mak sing Medika kan urung tau pisan urung tau jajak. Nek tau rasa sik. Ya soalnya ini anak-anak sing ngene Pak Dik kerek 100 kuwi lho. Tapi nek kire pol incai. Dari yang hubungi kena ora? Ora kena on. Turu pancen saya. Pengampiri anu ki. Sapa? Terus. Ya jawab terus anu pengampiri. Ndang. Tapi ketoki rene wong lho, Jan. Ya wingi sing grope kuwe. Rio, stres tok. Karo macul malah. Ya berarti wong telu tok to sing grope engko. Kayak ngene iki karek aku manut. Ya jere macul. Macul somben kan. Macul soben kena ya. Lha to kae, wis dolan kae. Lah ya to. Rasah. Ya malah digawe uleg-uleg malah. Terang-terang gitu ya to. Terang-terang macul kuwi gas kuwi. Enggak macul suwene sing apik ya. Pacole nek gak koyo banget ya ora tegas. Menane malah bengi macul. Ya aku kan wis duandan metinting dandan kantor sepatu popok apa-apa karo budal. Makarya wingi keto meeting ning sawah kono lagi teko dor-dor ke kono. Aduh weteng stasiun barek sarapan. Baik kita kok. Pas toh. Pas toh. Ngiwangi macul. Lagi piye tane tamu ada nggak digano? Satu lah wi. Gak Anget apa. opo ku lho. Apa ya pantese ngono lho. Soale Kaya kok mau manggil to sih. Pelaku paling isan. Stres. angel wis terus angel. Sinyalnya kadang ngene kadang enggak. Berarti nek sinyale menak. Nek pinak pisan wi berarti wong ngene mbaan. Coba jadi ngono engko bojone lanjut nang stres wis kok kene bos nunggu stres. Ngono kan. Nah. Wendang, diko armada. Rembo-rembo engko ora ngatas iki engko. Gak oleh apa-apa iku. Tenan iki engko budal kontol mulai kontol tenan. Ngono lho. Gak oleh apa-apa. Wis kono dhuwur. Wes iki yo cipok anu ya karo ya. Anu, langsung armada. Wis Wis siap ki, kena stres. Lha, bocah bas sing digoleki. Ki minggat ki jere ning ndi luar. Taiwan. Arubah. Arubah Arubah ya. Dra ta rupa lho. Aku lho. Dra. Aku pengen rupane bos kuwi gak. Gak ngetok suwi. Rupamu lho dra ta wi. Jere aku esuk bengi ning mbon jere gak enteke lho. Lho, mae ning ban aku lho, gak melok. Wis ngaran lho. Lumayan to. Solaran. Gusrek. Cik gosrek. Tenan sik gusrek. Ya ini lho sik gusrek men tiga nek iki lho. Aku lho malah ora apa-apa. Lha iku aku rong ditonjoni telo lho kan. Mbon ado ora tenan. Berarti ana tunggale ngono lho. Ora apa-apa. Ki anggere tak chat. Aku ki repot ning mbon, terus ki lho. Dan ya cek nom karepku awake diopeni malah awak lu diremuk kok ngono lho. Justru bener kalau stres. Ben gak kajok ngono. Saiki sorono sampeyan wis tak karep penake. Tapi lho, Amin. Ilmu tuwek wi, ilmu tuwek. kedengaran kok beneh lho. Dengan kaya Allah. Ke bos jadi ki ceritane anu. Lu, Ben ki tekan jipuk armada. aku tak mulai dimasuk kok. Kok lambe nih. Mata Rene. Rene iki ning gitu.
Alah. Karek jimu iki lho jerene. Gak ilok tenan. Klira karek nebek iki lho. Lho lho. Klira itu. Wis tak mulai tak jimu rono aku. Terus pawon terus temper ya. Itu kono. Tak mulai ke tak parani weh. Nang ndi itu? Kamu tak parani Mas. Coba booking nih. Booking ya. Iya. Siap. Oke. Iya. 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 Ono bos, iki mumpung Sutris ready. Di Rio ready, Dikar ready, ki enek Win Kambil. Takon jebuk armada. Lah rene lo malah nganggur. Kontol tok lho. Tak telepon malah memanggil bajingan. Berarti positifnya ngono ya. Win jebuk armada. Ki bos di jebuk armada. Karo nggo abu. Berarti ngidul dhewe iki. Dhewe to. Lah ngopi piye? Ya wis lo ngidul dhewe to le booking kok sapa bae. Wing kene dhewe pegak balik. Wi model kayak ngono iki. Apa yang ninggal? Iya, apa ini tinggal. Ninggal. Balik. Piye to Win? Iki karek kowe tok lho putusane iki. Lah katae tetep, aku nang gowo aku tak ning omah. Ngono sama katae yo ngono. Ora. Dan asli golong. Main go abuke. Oh, ora tak kendel karo booking. Apa lebih? Enggak aku ngejebok sing ngisor. Iya, aku tambah Kowe melok? Iki arep melok ae ngidul. Malah tak kendel to. Lah iya to. Bener-bener. Mula. Ya iya. Ngono. Iya. Kuwi tenan ora ta kowe iki? Oke, niki ngidul. Ngidul ora ke ucap kudu Pak. Aku mau ngidul. Aku tak mau ngidul ya. Iya iya nama dhewe itu kabeh. Nama dhewe. Nama dhewe ngidul kabeh. Ngono Bos. Ora, aku macul aku. Metu sapa? Lebih apa tangge galeng. Lah rasah jan sore. Iya wis ta. Mulai grope ndiriano ngomong ke dilit ae. Lah omonganmu pe apa melok? Nek dot. Mbok paling Sesuk nek gak jemah ngono. Iwang ya? Iya, Iwang ya. Oke, ngono Bos. Ndang, Gelem ora tau ngiwangi geleng lho, gelem lho. Baca. gelem cacah ki gak sing gak gelem ki. Nggih jene kok nggih galeng kok nggih apa kuwi? Gunung ae gelem kok. Ngono. Oke, Bos. Jadi ndang to rasa malah kok abuhe dadi toto. Lah Kak, Iwang noto Kak? Engko gak budal-budal engko awan ki engko. Ya tak duwe. Kowe ngidul tenan bro to? Dul. Lah, ora mungkin iki kok Ngomongi kok. Kenapa? modelmu iki lho. Piye? Bapak saya susuk 10. Ah, susuk. Lah. Susuk to, Cek. Kambil goro ngono. Duit akeh. Enggak Pak aku ya. Duwe sotet tebe. Tak mengirgane berang terus. Lah. Mas sakit lho. Oh, kurang ajar ki ya to. Piye-piye. Lah gitu panen. Kurang ajar iki. Kok iso. Mungkin jadi ceritanya kan kon golek nabuk, lah abuke mungkin nang isor timbang dhek arep njupuk armada, mending tak kon nggo tekku sik, aku njupuk sing nang isor. Ngono, Bos. Wis nanti main oto yo. Ayo to ditoto. Lendi terus di motor iki. Motor Motor iki iki apa to? Heeh. Apa? Kayak ngarep po, kayak ngarep. Anu bensin, Bu. Dia nek. Oh iya mudun sik. Ngendi ono? Tukang bensin sik. Lah kayak ngarep kabeh mah penak to diisi ning kono ngisor kok. Oh iso. Yo kok teko kono. Maksudnya piye to, Tris? Maksudnya piye to? Diisi ning ngisor ono. Iki kok anu, motor kita dimati wong loro. Gua sutre penyaru nyari. Oh, ngono. Oke, Bos. Heeh. Ora kuwi ora aku iki gak percaya nek kuwi arep melok lho, gak percaya model. Asu to. Ya wis yo. Di sini ngene piye kono. Lah motormu ndi yo, Win? Motor kaya apa to? Motormu arepe nganggur. Cek iki meneng ae. Ndak to, Dik. Lha iki wis wong akeh lho. Kurang mau sitok to abuke. Ngono, Bos. Jadi kan ceritanya harus berburu. Fisik terus. Oke, Bos. Gila. Kok malah liting ae ya. Dia kan Ngar kabeh kono. Kabeh ya.
Karena kan guru nang. Arep ya? Terus guru nang kok. Kok kan yo. Jangan yo. Iki kita buka. Nah, kita yo. Tahu matang. Bos. Ah. Wes gas stop basic iki. Iki lho. Ora Ini. Ora menit teko kene ya. Teko. Biasa pol terus. Pakai waktu 5 menit di situ kene nah. Ya. Numpas kayak pesawat. Heeh. Oke. Kene tambahin. Omongnya nggo motor apa? Win ah. Ngono bos. Oke jadi ngono iki nggih. Ceritane Win ajak berburu kicik apa di Rembo. Oke ngono. Jadi komen tak akhirnya apa kene bos. Pokoknya sekian dan terima kasih. Nggih. Gue langsung kene, Bro. Bos. Mas Rembo yo. Sitok tok. Engko sitok. Engkon. Ya wis awake dhewe ngandalno Rembo. Madang kental. Heeh. Bugeng gelem, bugeng. Bukan gelem. Rilo-rilo. Karena rilo-rilo bugeng iki kuncine bugeng. Angger bugeng engko muni nang lor. Engko wis Aras-arasan gitu ae. panggah budal. Tak kira aras. Bos, ngono. Iki konten tak kira kene pokoknya sekian dan terima kasih ketika terus video berikutnya. Jadi tetap asoy. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, bos.